السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي آمين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. استغفر الله العظيم لي ولوالدي ولأصحاب الحقوق الواجبات علي ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. لا تأخذه سنة ولا نوم. له ما بالسماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم. ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض. ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله. ما على الرسول إلا البلاغ والله يعلم ما تبدون وما تكتمون. قل لا يستوي الخبيث والطيب ولو أعجبك كثرة الخبيث. فاتقوا الله يا أولي الألباب لعلكم تفلحون. يا أيها الذين آمنوا لا تسألوا عن أشياء إن تبدَ لكم تسؤكم وإن تسألوا عنها حين ينزل القرآن تبدَ لكم عفى الله عنها والله غفور حليم. قد سألها قوم من قبلكم ثم أصبحوا بها كافرين. ما جعل الله من بحيرة ولا سائبة ولا وصيلة ولا حام ولكن الذين يفترون على الله الكذب وأكثرهم لا يعقلون. وإذا قيل لهم تعالوا إلى ما أنزل الله وإلى الرسول قالوا حسبنا ما وجدنا عليه آباءنا أولو كان آباؤهم لا يعلمون شيئا ولا يهتدون.
Bismillahirrahmanirrahim. Qul la yastawil khabisu niku nggih. Iklamu nggih. Bismillahirrahmanirrahim. I'lamu warwa sapa sira kabeh annallaha ing sak temene Allah iku syadidul iqabi iku banget oleh nyiksane. Oleh banyak nafak nyiksane. Wa annallaha lan sak temene Allah iku ghafurun akeh ngapurane rahimun tur napa welas. Ayat niki tasik ngubungno kalih dhuwur inggih punika pilih Allah menika ngapunten dhateng perkawis ingkang sampun dilampahi saderenge medune ayat de boten angsal napa mburu. Boten angsal napa berburu ketika napa ihram. Pun niku Allah ngaghfurur rahim. Tapi nek mbok baleni meneng. Nah, nek baleni meneng nggih, mbok baleni meneng. Nggih. Allah niku banget oleh napa nyiksa. Mboten. Kalau wingi dipun terangaken afallahu amma salaf. Allah wis ngapura nek perkawis dilampahi pin sadurunge ayat menika. Tapi waman ada fayan tapi mumin. Sapa sing baleni ngerti kok baleni. Mongko Allah bakal nyiksa padha kali ayat niki napa? Wallahu alamu annallaha syadidul iqab. Sami kali niki. Dadi tasik wonten nyambung kalih inggil. Ugi kayu nyambung kalih inggil nggih punika ja'alallahu al-ka'batal baital haram qiyaman lin-nasi wasyarul haram. Allah ndadekaken tanah haram menika tanah ingkang dados ibadah mboten angsal peperangan teng mriku sinten sing ngawali peperangan niku dibendu oleh Allah. Teng tanah haram. Pun ugi tiang niku Allah ndadekno hadiah wal qolaid sesembelian sing didadosaken datang Mekah lan tiada sembelian sing badhe disembelih kok diganggu. Kok diganggu. Moko Allah syadidul iqab. Mulanipun Allah Ta'ala sentuh iklamu apa terus mantuniku waktu niku iklamu annallah syadidul iqabi wa annallah ghafurur rahim ma'alal rasuli illal balag ma'alal rasuli ura'ono iku ingatasi rasul ura'ono kurma ingatasi rasul illal balagu kejobo utawi napa nyampekno. Wallahu ya'lam wa tubduna wa ma taktumun. Wallahu tawi Allah iku ya'lamu iku ngudaneni sapa Allah ngudaneni ma ing barang tubduna kang nampakno kang ngelahirno. Nek ta mriku napa Pak nglahiraken nggih monggo nampakno kali nglahiraken sami kang nampakno sapa Allah sapa sira kabeh to nglahiraken sapa sira kabeh wa malan barang taktumuna kang padha napa nyimpen sapa sapa sira kabeh wallahu tawi Allah iku ya'lamu ngudeni sapa Allah ma ing barang napa tubduna kang padha nampakaken sapa sira kabeh pamalan barang taktumuna kang napa nyimpen sapa sira kabeh pun dados Allah menika ngertos dohir batin nggih mulane Allah ngelingaken ma'al rasuli ilal balagh
Rasul iku tugasi kurmek nyampekno. Setelah disampekno atimu ya opo, lambimu ya opo, niku Allah ingkang pirsa. Allah ingkang pirsa. Rasul namung nyampeaken kemawon. Lha niki ya nopo? Ngeten Pak, niki dados pelajaran kagem kita. Kita nyampekno perkawis. Dateng sinten kemawon teng anak kita. Dateng sinten kemawon menyampaikan kebenaran. Terus Pak Wedi niki ndak usah mikir ya opo nrimo opo ora. Atine ya opo men sampe mikir atine ya opo. Diserah nuteng Allah Subhanahu Wa Taala. Mau nek awe dewi terus mikir, aku ngomong ku disenengi opo ora, diterima opo ora, atine nerima opo ora, wah tambah mumet. Nggih napa mboten? Nggih. Wis kono-kono, jane sing apik ngoten Pak, tapi kan tapi untuk pendidikan nggih, mboten ngoten nggih nek lare alit. Aja terus pokoknya tak ngaji mbuh muridku turu jar-jar nampun ngoten lho Pak. Arek cilik masalahe, arek cilik kudu dipun bugah. Nggih. Tapi bagaimana penerimane ati, penerimane dohin apa niku lesanipun mantun disampekno nggih pun diserahno dhateng Allah Subhanahu wa taala. Tugas kita, tugas Rasul nampung nyampe no, wis nanti kutok. Nggih. Kok kalah mbek wong sing promosi? Wong promosi ku nyampe no Pak, diterima, dirasani, ndak disengi, ndak ngurus. Nggih napa mboten? Tapi buktine mesti ana sing melok, Pak. Wong aliran sesat ana sing melok apa men? Nggih napa mboten? Krana napa nek dipromosi no, mesti ana sing katut. Tapi nek wong ndak gelem nyampe no, ya sapa ngerti wong ndak tau disampekno. Nah, disampaikan saja pun. Mulane Allah dawuh ma 'alar rasuli illal balagh. Wallahu ya'lamu ma tubduna wa ma taktumun. Pun. Bismillahirrahmanirrahim. Kul ngucap sapa sira Muhammad. La yastawi ora podo. Apa al khabisu perkara kang jember napa Allah jenengan. Jember niku manane ya Allah. Mulane biyen kali Ahmad Sidik badhe diganti jember. Mboten jember niku usule Ki Ahmad Sidik eling kula niku pengen ganti jember kali jembar tapi ndak sido pancet jember akhir. Nggih. Kul ngucap sapa sira la yastawi. Niki ayat ceritane, ceritane. Kanjeng Nabi niku nutur harome khomer. Hei saiki wis khomer diharamno pajetani bu ngedono sapa sira haram saiki. Terus mari ngono ana wong desa ngwadeg. Ngwadeg. Muhammad, aku iki penggaweane dodol khomer. Dadi sing ngamuk dhisik ku mendhiyen mulai mbiyen pedagange. Aku niki terus ini kuntu rojulan kanat tijaroti, kanat hati tijaroti. Terus mantuniku, aku terus dodol khomer ya oleh duit teko khomer. Terus kira-kira duit khomer iku manfaat ndak? Dan menggambil taat Allah. Terus sinten? Terus tiyang desa wae niku. Aku iki dodol khomer mon. Jeneng Nabi kula niku dodol khomer ya oleh duit teko khomer. Iki kira-kira manfaat mboten nek tak gawe taat Allah Subhanahu wa taala.
Akhirnya Kanjeng Nabi dawuh, innallaha thayyibun la yaqbalu illa thayyiba. Allah iku apik, bagus. La yaqbalu illa thayyiba, ora nrimo kecuali perkara sing apik. So, mulane pun di okay. Sing haram kan kan arake nek duweke kan ora ojo-ojo ngono. Ana wong ngoten niku ana sing ngomong nek sing haram kan sing haram kan ngombene, aku ndak ngombe oleh duit dodol. Sami rawon niku nggih. Mboten-mboten sami soto tapi nama sami rawon. Paham wis sami mak. Karena an Kanjeng Nabi ngaromno niku ndungak nolak neteteng sinten tiyang sing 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 ngombe khomer terus napa gawe khomer lan lintu-lintunipun. Bismillahirrahmanirrahim. Akhir medun ayat niki benerno dawuh Kanjeng Nabi innallaha thayyibun la yaqbalu illa thayyiba. Pun pun akhir matut ayat ila yastawil khabisu wa thayyib walau a'jabaka kasratul khabis. Pun jeng Nabi namung nyampe notok kok ana wong protes gara-gara ditomer di haramno khamr nggih mboten masalah Pak. Lho mesti wonten sing protes Pak. Waktu diharamno khamr mesti kenapa napa? Wong Arab niku mbimole zaman biyen iku yen senengane ngombe ngoten niku. Ngombe sing mabuk-mabuk no ngoten niku. Bahkan ketika Kanjeng Nabi di Madinah, mboten namung teng Mekah, teng Madinah niku ngombe-ngombe ngoten niku. Lah, terus mantun niku diharamno. Ya mesti ana wong ngrutu no mboten. Wis ngrutu, Pak. Pun mulane ciri ka Allah ma'al rasul illa al balagh wallahu ya'lam ma tubduna wa ma taktumun. Pun wonten riwayat lintu wonten hadis innallaha harrama 'alaikum ibadatal awsan wa syurbal khamr wat ta'ni fil ansab illa an in illa annal khamra la'ana syaribaha wa 'asiraha wa saqiyaha wa ba'i'aha wa akila samaniha. Wonten riwayat umuk lintu niku diterangaken Kanjeng Nabi nerangno, Allah saiki ngaramno nang sira kabeh nyembah berhala, ngombe khamer, nacat ing dalem nasabe wong. Kejaba khamr iku nduduk sing sing dilaknat niku inggih punika sing ngombe, sing meres, sing nginumi. Ayo niku mlebu kabeh niki Pak. Sing adol. Kenek katut kabeh. Terakhir sing mangan hasile khamr. Kok kenek kabeh tulung agung niki. Nggih. Paham nggih? Niku sakiyahane iki umum ya Pak, tiyang tugase namung ngombe no khamr jenenge apa purel apa ngono ndak ngerti kula gak paham. Biasa sakniki wedok nek sakniki nek biasane wedok sakniki. Wis wonten panjenengan sakniki memang dia ndak dodol, dhek kur mek nglayani tamu ngombeni. Napa nggih? Iter mbuh. Boten ana sing aran purel macam-macam. Boten ngertos kula, boten ngertos. Wis pokoke ana nang tulung agung niku ngoten nggih. Pun. Akhire wong lanang ngadeg kados crita wae ya Rasulullah. Jeng Nabi, kuntu niku kula niku tiyang sing dagangan niki khamr. Terus mantu niku kula tak simpen hasilé khamr. Apa manfaat niki bondo kagem taat Allah Kanjeng Nabi. Nggih, jere Kanjeng Nabi jelas in anfaqtahu fi hajjin aw fi jihadin aw sadaqatin lam ya'dil indallahi janaha ba'udatin innallaha la yaqbalu illa at-thayyiba. Nek kuwi nafkahno teng haji, teng jihad, teng sedekah
maka sedekah ngoten niku apa infak model ngoten niku mungguh Allah ndak bandingi ndak pondowo ndak dianggep koyok suwiwine lamuk utawa suwiwine lamuk blas nilainya ndak bandingi napa suwiwine lamuk krana Allah la yaqbalu illa thayyiba kejaba perkawis ingkang napa bagus. Nggih. Mulane terus ya napa Gus nek ana barang haram apa dibuak kekno fakir miskin mawon pupu kek ono sing butuh banget. Aja dikene masjid. Masjid apa to aja. Aja dikene masjid. Kekno wong butuh banget. Sorry Imam Ghazali ngoten kekno wong butuh banget. Nggih, kan kathah to ngoten-ngoten niku tiyang sing mangane durung iso, ngoten nggih. Pun sampe nek dikene masjid ora ana gunane nggih, Pak. Dikene haji yo yo padha, dikene jihad nggih padha. Mulane soro Imam Ghazali barang-barang ngoten niku dikene wong sing butuh tenan. Bismillahirrahmanirrahim sing butuh tenan. Lah nek sing butuh tenan wis nang wong sing wis nek umpamine ndak mangan sampai setun lu butuh tenan niku, Pak. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Innal kulla yastawil khabis wa thayyib walau a'jabaka kasratul khabis. Lan senajan gawokno ka ing sira apa kasratul khabis apa akeh perkara kang ala utawa jember. Fattakullah mongko wedi sapa sira kabeh Allah ing Allah ya ulil albabi he wong kang duweni albab undi akal lho Allah nek nyeluk kok wa ya ulil albab iya krana niki ndawuhi hubungane kali khomer biasa wong sing ngombe khomer kok albabe ilang akale napa ilang molane Allah ta mriki mboten ya ulil napa mboten ya ulil albab krone hubungane kali khomer wong sing minum khomer biasa ndak duwe akal nek duwe akal ojo minum khomer la'allakum supaya sira kabeh iku tuflihuna iku bejo sapa sira kabeh wong ndak minum khomer niku bejo napa mboten. Tapi kula yo gumun, Pak. Yo kok ngono iku sing seneng kok yo wakil, Pak. Kula kadang-kadang ndak masuk akal nggih. Apa to sing disenengi wong-wong, tapi kula mboten ngertos rasane ya apa ndak eruh panjenengan kula niku, Pak. Mboten ngertos. Tapi kok disenengi iku apa jane nggih? Teler iya. Ngentekno dhuwit iya. Dadi sehat napa mboten? Mboten ten, tidak satu pun orang mengatakan minum khamr jadi sehat, Pak. Mboten ten, mboten enten. Terus nek minum khamr ndadekno sehat mboten enten. Coba bayangkan merusak ngentekno dhuwit. Lah ngono licik seneng lho, Pak. Akeh sing seneng. Yang ditumbuhkan oleh setan iku kebanggaannya, Pak. Setan pinter, jadi yo ndak enak khomer iku. Tapi bangga, lho kowe nek kuat berarti kowe wong hebat jadi setane ngono. Wah, tak bangga. Lah apa meneng terus manut khomer oplosan iku ya apa rasane lho. Wong kula natus weruh bengi-bengi niku lari-lari minum khomer kula tingali, campurane autan lho. Bensin kadang-kadang, Pak. Campurane apa? Sebarang-barang sing ngobongno niku, Pak. Ya dibong kali lari-lari kula bengi-bengi iling kula tak bong, kobong, Pak. Lha ngono kok diminum, Pak. Lah, tapi setane pinter. Nek setan goblok ya ndak mungkin. Setane napa pinter. Bismillahirrahmanirrahim. La'allakum tuflihun. Wong kok kena khomer, Pak. Biasane wis mboten bahagia babar pisan. Mboten menapa bahagia. Wonten kira-kira entong mriki misalkan wong wedok bojone seneng ngombe, bahagia napa mboten? Wedi napa bahagia? Wedi, Pak. Wedi, Pak. Ya ayyuhalladzina amanu la tas'alu
hi iling-iling wong akeh la tasalu ojo takon sapa sira kabeh nggih la tasalu ojo takon sapa sira kabeh an asya hong kopiro-piro perkara nggih sangka pira perkara intu bedalamun dan pertelaaken dan jelasaken apa asyak lakum marang sira kabeh tasuk kumongko ngoloaken dadekaken Allah apa asyakum ing sira kabeh ing sira kabeh wa intas alu anha hina yunazzal qur'anu tubdalakum wa intas alu lan lamun takon sapa sira kabeh anna sangka asya hina yunazzalu indalung waktune den turunaken apa alquran qur'an tubda mongko den jelasaken apa asya lakum marang sira kabeh afa wis ngapura sapa Allah Allah anha napa songkosi napa niku anda songkosi asya wallahu tawi Allah iku ghafurun iku napa niku akeh ngapurane halimun tur napa napa aris-aris niku mboten gampang sabar mboten gampang napa mboten gampang napa mboten gampang napa niku mbak bales niku aris qad sa'alaha qaumun min qablikum summa asbahu biha kafirin qad sa'alaha teman-teman takon wis takon ha ing asya sapa qaumun qaum min qablikum sangka sadurunge sira kabeh kenek takon kenek njaluk nggih nggih kenek takon kenek njaluk jenengan takon napa njaluk to mriku Pak sa'alan niku takon summa asbahu nuli ka asyuk isuan tu dadi ding isuan sapa si al qaumun biha kelawan asya iku kafirina ya Allah piro-piro wong kafir piro-piro wong kafir pun iki ono pertanyaan sing dilarang takon apa ndak takon sing niate niku mboten takon wae. Uto takone ora patek genah, uto takone kur mek digawe napa nggih? Brekele, napa brekele niku? Brengkel-brengkel. Jare wong sak niki napa brekele. Niku sing mboten nangsal, jane ngerti. Utawa pitakone niku mboten patek, mboten manfaat. Wonten cerita tentang turune ayat niki. Kanjeng Nabi pas pidato khutbah dadak wong ana takon wong lanang muadek. Jeng Rasul, sinten bapak kula? Wong sinten bapak kula? Bapak dhewe kok ditakoni wong. Genah. Genah apa ora? Ya mboten genah lah, sapa bapakku? Pun. Dadi takon sapa bapakku? Lha kok cukup keser takon bapakmu ku ya apa takon nang wong pisan iku jenenge akhire turun ayat niki. Kolan jawab iki ya fulan. Fulan dijawab Kanjeng Nabi napa? Fulan. Pun. Akhir ayat niki turun la tasalu an asya'in tu badalakum tasukum. Ana male wong niku takon jeng Rasul niku kon mek mentertawakan guyung-guyu mentertawakan lah. Ya niku contone man abi sapa bapakku tujuane namung mentertawakan. Nggih. Ana wong kelangan unta zaman Rasul takon, "Aina naqati nang di untaku saiki?" Nang di untaku dhek mboten tanglet, Pak. Tapi dhek itu pengin napa nggih kayak menguji Rasul. Mboten niat takon tapi menguji Kanjeng Nabi. Lah le takon-takon model ngoten niku sing mboten angsal. Pun bismillahirrahmanirrahim. Suatu ketika Kanjeng Nabi dawuh, Pak. Wa wallahi la tas'aluni an syai'in illa akhbartukum bima dumtu fi maqami hadza.
Demi Allah, nek kowe takon sing aku tentang sesuatu, tak kabari karepe Kanjeng Nabi dukal ya iku tentang syariat dukal. Terus mantuni ku fi ma faqama ila rajul aina madkhali ya Rasulullah. Aku iki iso mlebu teng pundi njenjing Rasul? Kanjeng Nabi jawab annar neraka. Iya, neraka. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Terus Abdullah bin Hudzafah niku terus takon, sinten bapak kula? Bapakmu ya Hudzafah, wong jenenge ngerti bapak kok takon bareng. Takon bareng. Wis walhasil ngeten. Takon niku nek niate mentertawakan orang ngisin-ngisino uwong ojo takon. Ngeten nggih? Kan wonten murid niku nguji guru ben gurune isin nek jawab salah ndak usah takon nek niate ngoten sebab biyen iku ana wong takon wong jaluk tapi malah kafir sinten sing disindir wong Yahudi takon nggih. Napa niku dikongkon beleh sapi lu takon sapi ini model opo sapi nom apa sapi tuwek terus mantu wernane opo lho terus mantu niku cek ndak cukup male mari wernane opo umpamane wong niku wong Bani Israil niku wekdal niku mboten kakean takon malah nyaman kon beleh sapi yusmoro beleh sapi opo ae selesai begitu takon tasukum malah ngangelno nggih napa mboten kakean takon garai. Mulane Sayyidina Umar niki ayat niki mung Sayyidina Umar ketika ana wong ketika teng Madinah niku kecipratan banyu kula ciri cerita ayat niki kecipratan banyu ketika kate teng masjid teng gang-gang griya niku kecipratan banyu Pak terus mantun niku kecipratan banyu terus takon wong sing diciprati banyu itu iki banyu apa iki banyu oyoh apa banyu takon Pak. Sayyidina mengerti wau niku, ngerti ana wong takon ngoten niku. Langsung Sayyidina mengko aja mbok jawab. Ya wis banyu niku nek asline banyu ya wis dianggap suci wis. Umpamane awake ndak takon ndak apa-apa wae ndak ngerti. Nggih napa mboten? Lho nek takon malah rupek kowe dhewe banyu napa niku? Banyu napa niku? Wes dadi molane nek ndak ngerti ngoten lho nggih nek ndak ngerti nek berarti dibalekno lho ya napa sik ilmune dibalekno asale banyu niku suci ngoten mawon jenengan ketemu banyu mangkok terus mantu titik iki kenekan telek apa ora moyo ruwet jenengan weruhe banyu ya wis dianggep suci saged nggih ngoten nggih jenengan badhe minum terus bareng ngono terus mantun niku takon-takon dhisik iki wis banyune iki kena obat banyu napa niki kecuali kalau memang membahayakan untuk diminum misalkan niki banyu sabun apa walhasil takon niku tujuane tolabul fahmi. Tolabul fahmi napa istifham niki istifham tolabul fahmi nyubrih kefahaman. Duduk tak anut ngengel-ngengel ndak sebab wonten tiyang takon niku ngengel-ngengel wonten tiyang takon niku mentertawakan sing niki sing mboten angsal sing niki sing mboten angsal mulane maknane istifham nggih menika napa talabul fahmi napa kefahaman pun bismillahirrahmanirrahim qad sa'alaha qaumun min qablikum summa asbahu biha kafirin pun semoga-moga wonten faedahipun insyaallah maunah taufik saking Allah Subhanahu wa taala ya Allah Allahumma shalli wa sallim ala sayidina Muhammad wa ala sayidina Muhammad sayyidil awwalin wal akhirin sallim radhiyallahu ta'ala an sahabatir rasul ajma'in الحمد لله رب العالمين الحمد لله نعم الفرزيد يا ربنا لك الحمد كله من الجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك
Allahumma a'inna ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatika. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana. Hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-taqwa wal-'afafa wal-ghina. Allahumma inna nas'aluka al-'afwa wal-'afiyata wal-ma'budata daima bid-din dunya wal-akhirah. Allahumma sahhir umurana waslih sudurana wa nawwir qulubana wa ihdin bi salihati a'malina. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة عين واجعلنا للمتقين إماما اللهم طهر قلوبنا من الرياء والسمعة والكبر والعجب والحسد وكل وسوء يبعدنا منك يا الله اللهم يا الله ربنا زدنا علما ووسع لنا رزقا وبارك لنا فيما رزقتنا واجعلنا محبوبين بقلوب عباده وعزا بعيونه واجعلنا وجها في الدنيا والاخره من المقربين يا كثير النوال يا حسن الفعل يا قائما بلا زوال يا مودعا بلا مزال ولك الحمد ولك المنه ولك الشرف ولك الحل ربنا آتنا في الدنيا حسنة والآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أنا ربك رب العزة عما يصفون سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك مولاي صل وسلم دائما بك خير خلق كلهم هو الحال في درج شفاعته لك قول من الأهوال مقر يا ربي بالمصطفى بلغ موقف واغفر لنا يا واسع يا أرحم يا أرحم الراحمين أرحم الراحمين فرج على المسلمين